kawasan kahing mungso elang modho kadang wong ini ayu oke sing do ngenteni ya Bang niki kene keelokan ngatasi alas pulusan sing kondang gawat kaliwat-liwat ana wong ayu iki sapa ya Gong aku ora tau ora itu niku sinten Gus Ndoro Kulat Permadi aku dhewe ora ngerti takoni yo jagat yo jiwa yo batin Tejo Sulaksana tejaning wong anyar ngaton ana wong wadon ingkang sulistya ing warna mapan ana tengahing alas pulusan kuwi sapa wong ayu yen petangguh marang aku begal Bratajaya ya begal ora ya kuwi sapa Raden aku paman panengah Pandhawa ya kene ngandhek marang lakuku dina samengku aku sing kuasani ana ing mana mulusan jenengku begal lara ireng mula dina samengku sapa wae kang liwat kono kene kudu ninggal bandane kalem gelang ali-ali umur gage tinggalan kuwi arep begal aku ya pancen kuwi mengkono yen arep begal aku aja meneh kok mung kalung gelang ali-ali sak jiwa ragaku aku umur gage gelem tok begal aku ora butuh jiwa ragamu aku mung butuh bandamu kowe gelem begal sak jiwa ragaku apa ora besok ora gelem saiki apa dene yen ngono aku uga dadi begal sing tok karepake dina samengku aku bakal begal jiwa ragamu bandaku begal ning jiwa ragamu tak begal sing tok karepe kowe manuta tak keloni lho gitu. Cepet ya.
Monggo monggo teng mriki nggih. Fotoin mas. Iya aku tak fotoin mas, fotoin mas. Titis. Punten nggih. 1, 2, 3. Keamanan ya 1, 2, 3. Keamanan satu. Ora ngeprit iki. Satu. Bentar. Masih jeda. Sapa ini Mas? Dia kopi ban mori. Kok kejeda? Cuma satu tuh mas. Mending kuwi Mbak, nyilih HP-ne sapa ngono kok kirim nang 1, HP-ne kuwi. 2, 3. Gak iso iki. Masih ini betul kan mbak? Wis Mas, wis Mas. Siap. Gue sakar melayu. Urung. Wes ngumpul. Nanto. Menilapkan. Golek jalan alternatif. Ayo, lewat belakang nih. Iki kan dalane kan mukat mabit. Oh. Jalannya cuma menanjak tok. Tapi lah nggak mobil iki aman. Aman motor. Montoran. Montoran kabeh. Yuk wadon Mas. Yuk piye to? Yuk. Bareng-bareng ae. Ganti Stephen. Ganti Stephen ya. Yo, kita beli ya. Stephen iki lho. Tutupan. Gangguan ini gangguan biasanya ganggu kok. Iya buak kono yo. Kembali siapa ceblok iki? Dikasih tetap sendiri. Aduh. Mbak. Kita sama Mbak. Jatuh. Amit ya. Makasih ya. Kurang rapet. Buka tutup. Bedanya yang di Re. Stephen so ya Stephen. Nah ya, sawi. Oh enak. Sawi. Mana lebih gede? Mau terak mau pirono kok.
Gasik kan? Dadah. Ya.